Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wa salasun. Makalah kang kaping 4 lan 30. Iku an ba'dul hukama'i sange sebagiane boro-boro sing ahli hikmah, ahli ilmu manfaat maksudnya nomor iki. Rupane dawuh manis taghala bis syahawati fala buddalahu minan nisa. Mante sapane wong istaghala iku sibuk sapa man bis syahawati lan boro-boro syahwat. Fala bidha mongkotan kena ora lahu kediman minan nisa'i sing boro-boro wedok. Ai minta nawulin nisa'i saking jupuk boro-boro wedok. Dene wong iku ditakdir hipersek utawa syahwat gedhe kudu nikah. Wa manute sapane wong istaghala iku sibuk sapa man bijamil mali lan ngumpul donya. Fala bidha mongkotan kena ora lahu kediman minal harami saking haram. Nah, wong sibuk ngakeh-ngakehno donya mesti gak lepas sangko haram. Minal wuku'id isi saking tubibo fil haram dalam haram. Lawaman desapane wong iku istaghala iku sibuk sapa man bimana fil muslimina klan manfaati boro-boro wong Islam. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal mudarati saking apian alus. Cara basa saiki gelem kompromi. Min mula tofatihim tegese ngalusi muslimin. Min mula tofatihim saking ngalusi muslimin bil qauli lan pengucapan wal fi'lan perilaku. Wa man itasabane wong istaghala iku sibuk sapa man bil ibadah kan ibadah. Kala kita mengkotan kena ora lah kediman minal ilmi saking ilmu. Illa tasihu krana rasa apa ibadah illa bil ilmi kecuali lan ilmu ngerti bi kaifiyatiha kelawan cara-cara ibadah. Terus ini jelas ya wong kok ditakdir hipersek ya kudu rapi, tapi sing ditakdir seneng duit mesti tumiba ning haram. Ngumpul duit. Niki sembrono kula terangno. Kapan-kapan dengan delok teng kitab Ihya, nang kitabul halal wal haram apa? Kitabul halal wal haram. Masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Iku ulama khilaf, ana sing darani langsung haram. Mergo duwe raja, duwe pemerintah, penguasa, iku mesti sebagian besar kok haram. Tapi ana ulama sing darani masalahe wis kadung ana. Wis kadung ana, pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Babalene malih. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja zalim dari hasil maksu cara saiki tarian sing mboten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi zalamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak kowe jupuk jadi gue jupuk barang apa? Haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama itu mesti thariqahe beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji itu mriki cerita, misalnya ana wong di duit 1 juta kok hasil riba. Wong itu tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong itu ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran dikene kowe. Kita sebagai wong soleh misalnya itu kemungkinan sah nampa ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta itu ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong soleh mau jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak ya haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakai anu kiai ra gelem menan, beneran tak tombok meneh, beneran dolim meneh. Padahal andai kan sembuh kefasikan. Nah, iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong saleh kok aja nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ora cocok. Cocok ra cocok ku hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, piye-piye kita duwe nafsu. Sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tompo. Dinggo alat nopo? Alat nopo? Kezaliman. Alat kefasikan. Mane niku
kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitabul halal wal haram nganti lali jumlah. Mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenenge kitab Bunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nak iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pasti ku roh kula apian. Gus pedang pek. Iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. Dua, dengan fakta Zaid iku jek zalim mesti pedang itu dienggo begal meneh, dienggo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini enggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu berarti pertanyaannya adalah baik saya tahu yang punya pedang maupun tidak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nampa barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami dua syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pipi ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah dihalalkan. Nggih masuk akal, masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman lagi. Makanya itu tenane gampang nunjukno nak syariat para nabi cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya Nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Ulang lagi kowe dadi kiai, roh nak pejabat iku sering jual beli napa? Kowe nampa duit iku nak pancen niatem ben duit iku ora dienggo kedoliman kan mbok dadi masjid, mbok dadi yatim piatu. Masalah kowe iku ora nabi. Cara disanami template 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso wah nak gak tak tangan kita. Jadi dolim ning tangan yo pancet dolim. Rai-rai rasolah kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kersa mengelola napa ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad yo nyatane diharamno ghanimah karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel ning fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Yo kalau bolak-balik nyontono, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontono. Ondo rondo ayu dadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Nek karuan salihah ora perlu mbok pikir, karuan salihah afifah ora bakal zina, ora bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyuwun sewu lonte ora perlu mbok pikir, wong fasik sing sedelingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab. Karuan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi kowe ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, kowe disalahno pangeran. Iki ngembarno santri macar, engko nang keterusan iku paling. Terus kowe piye? Kabare. Mosok kowe comki nang pacar kowe dibanding pacar wong liya, enggak kebablasan. Tapi kayak misalnya, ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik. Apa kita dikira parki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae. Iku bab paling angel ning fikih. Napa bab paling angel to? Teng fikih.
Kok nyatane para wong saleh dhisik ya margi wong fasik, ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang saleh sing milih ngedui kefasikan, kuatir katut suasana napa? Kefasikan. Ana akhire ana suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tapi kena mau ngaji, meneng hukum iku kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pangeran. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawuh, kowe aja geman nuruti wong saleh-saleh sing ora gelem ngaji terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut dari Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia aku duit haram kabeh dari Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil biqadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Lho soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan biqadril hajat. Carane piye? Sedina mangan semisal, nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegek sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus ono saleh, nek ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Carane mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haramu andekan dunia ini semuanya haram. Iku bukan berarti wong saleh terus harus menjauhi sama sekali karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya, misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian, terus kemudian, ojo jubuk, ramai duwe, barno. Bareng tiga orang kafir, nggih monggo damel mawon kula mboten kersa. Ya tiga ngebom Islam to blok banget. Paham? Jadi ku bab paling angel ning fikih, tapi kowe ojo nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya sak melok sebut sendiri-sendiri bukan. Akhirnya ya dikuasai wong to. Bab paling angel ning fikih. Tapi masalahnya kue dewi nak dikei hak kekuasaan potensi. Mana urusan wong wedok ambek duit. Nah itu sebenarnya. Kita gak meyakinkan. Nah, itu kan. Nah, terus piye ngoco dewi. Jadi ngoco Gusti. Bisakah saya mengelola ini? Jawabannya terus nggak bisa. Makanya saya termasuk ihya paling senang itu kitabul halal wal haram. Jadi salah besar kalau orang bilang ihya itu hanya kitab tasawuf itu salah besar. Imam Ghazali itu termasuk bab paling lama, paling panjang berkuras-kuras itu kitabul halal wal haram. Di situ ada. Terus kemudian dalam kitab Al-Huriyah karangannya Syekh Abdul Qadir Jilani lebih parah lagi. Dari Syekh Abdul Qadir malah fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Saya masih ingat betul takbirnya karena memang saya hafalkan. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halal secara hukumnya pangeran, yaitu izinnya Allah mengelola harta itu bukan halal ain, halal kahanane barang. Nah itu orang arah iso. Wong paling soleh saat dunia orang arah iso. Itu beliau mencontohkan kayak ghanimah yang dikelola para nabi. Kan itu wong Yahudi senengane riba. Transaksi mereka nyuwun sewu jual beli babi dan sebagainya. Tapi ketika jadi ghanimah oleh Allah dihalalkan untuk dikelola para nabi dan sahabat. Padahal ainnya barang itu dulu-dulunya dari haram. Paham ya? Terus itu masalah ghanimah. Neng masalah muamalah. Kue aku cek eling ini kisahnya. Kalau nate umbal sangking pandangan di kisaran. Singkat cerita itu ono wong terkenal nakal lah. Kawit itu terkenal nakal. Sing sitok tanggane roh. Singkat cerita itu, sing nakal itu biasa kan, nakal kan biasanya lomo. Wes mak tak ubali wae. Moh, duitmu kok haram adol awakmu. Saya kata ra gelem. Lah sing lucu ku kernete kok ngono ora ndak tahu ada. Bareng diubali, piye Gus tak tompo to. Tak tompo kok hasil ngono ora tak tompo aku kerja. Ini kan masalah besar. Saiki misalnya maling ya tuku beras. Berasnya wae Pak Tani ini soleh adol beras. Kok sampe adol beras angon-angon tuku, ke maling to. Kowe nak maling berarti mbok kekuatan maling maksiat. Adol pulsa rawan tinggu selingkuh. Adol sego rawan tinggu kekuatan zina. Lho wong ramangan kan ya ora iso munggah, paham. Ulama dhisik iku kan wong lugu-lugu to. Dadi nyontokno mau adol pedang kanggo wong begal. Adol pitik kanggo aduan. Saiki cara ulama dhisik enggak menangi zaman saiki adol pulsa go demenan. Mesti contone ngono. Ya to. Ana wong bengesan wengkek.
Terus wis jelas cawe wedok loro jagongane ke krungu. Piye ben hubungi Pak iku ra ono pulsane iki piye? Kowe roh nak terus bariku tuku pulsane kowe santri botol itu. Kok mau cek gobo. Ra iso. Nah, begitu seterusnya. Jadi problem kata Syaikhul Qadir Jilani, halal itu halal hukum ra halal ain. Umpama halal itu halal ain, sak donya kena haram kabeh. Ayo jajal ya, kowe mergawe apa? Misalnya ke supir bis jurusan Jogja Surabaya. Pak, aku mandek di Surabaya. Sampai neng di neng dulu itu Pak bisku kan ya mungkin. Kalau kita grup copet kan neng di biasa operasi daerah kok. Nah, terus gue udah dimubalik kapan? Mungkin gue kasil kajati standar. Lu kasil kajati standar sing ngono ya kasil kajati. Iku jadi apa sih yang nggak bisa haram? Padahal transaksi kita penuh dari itu semua. Penuh. Ya makanya ini kan. Tapi halal hukum ra halal ain. Wong dagangan pulsa saldo di wong tuku pulsa bayar ya dol. Wong tuku beras ya dol. Wis supir ana ngumbal ya sterno. Kowe niatem kan. Napa merga? Iku halal hukum, ora halal ain. Nah kecuali bener-bener mesti yo, lha iku mesti haram. Mesti yo contohnya ngene, misalnya ke supir taksi ana wong Hong Kong atau wong luar negeri. Dene pekerja sing sugih terus takok, "Mas, tulung dudono nggon iklan, Mas. Sing ana wedok sewanan, aku perono." Cah iku jelas-jelas gak roh iku mergo mbok tero kuwe sing lha iku terus ora donan wong-wonge takok, "Mas, aku iku pecinta wanita misalnya, nak gak mbok tero." Terus nggih beres kok terus. Lah iku ora iso mergo ain apa? Beda nak bis-bis kan wong ning dalan terus diangkut. Nak taksi kan transaksine luwih personal wae. Apa meneh ora takok jawab kuno nerangno dhewe. Kan nerangno dhewe. Golekno ning nggon iki kan nerangno dhewe. Lah nek ora takok kan kowe iso bebas sok suci. Asal aku ora roh tujuane. Lha iku bab-bab paling angel ning fikih, nggih, bab-bab. Lha iku terus ulama nyontokno kaya adol arak kanggo wong sing ape minum, adol pedang kanggo wong sing ape megat, adol perempuan kanggo wong sing ape di komersial. Jadi saya kan ono jual beli amat ya. Ono wong tuku amat mergo ape dinggo sesuatu yang halal, ono sing tuku amat ape cara saiki dinggo nakal. Paham ya, dari sekolah suwun sampean senajan to saleh aja saleh sing goblok. Tetap soleh sing ikrar kemungkinan sekian hukum. Mergo hukumnya pangeran kadang rasa sesuai nuranimu, tapi sesuai akal. Kayak ghanimah. Saya sampean tak bedheki wong kafir pas perang mbek wong Islam, kafir harbi lho ya ora kaya dadi teroris kafir harbi. Kafir harbi sing merangi wong Islam ning negara Islam. Iku nak kalah piye? Dunyane disita, perempuannya disita. Lah perempuan disita jenenge dadi aman. Nah kenapa Islam menghalalkan itu? Karena kalau itu kembali ke negara kafir, amat iki dikeloni wong kafir, produksi generasi kafir harbi. Tapi nak dikeloni santri, engko yang memproduksi generasi santri. Nah, kita harus cukup punya akal untuk menganalisis itu. Kenapa amat halal? Ben kita iso ngerti kenapa sahabat kadang ya do rabi amat sing sangka sitaane wong kafir. Nak kowe nganggo nurani tok, wah kita kok gak pas. Ora ono resepsine kok dikumpuli. Iku ora urusan pas-pasan cara nurani ngono. Paham ya? Jadi kalau suwun ini masalah. Nek sing ngene kok aja nganggo nurani, nganggo akal. Nganggo napa? Akal. Tapi ning perang lho, perang Hafir-Habi zaman dhisik saiki ora ono amat-amatan, kena nyulek amat. Oh sembrono. Zaman dhisik saiki sebar era ngono kok sebar. Gak iso guys saiki. Wah, tuku amat oleh amat saiki. Serabi wong desa-desa sing murah kok ora amat bareng. Cuma kula nerangno iki kuwatir kula sampean kok gak paham. Kenapa ning Islam iku tahu ngalalno napa? Amat. Ngalal ghanimah, ngalalno napa? Amat. Konteke iku seperti itu. Anggap aja semacam penyitaan. Kalau bolak-balik nyontokno lah ngaji teng mriki teng pundi-pundi. Ana begal ning omahmu nggawa senjata api. Berhubung kowe jaduk iso hizib apa, jegal iso mbok lumpuhno. Terus kowe iso zuhud.
senjata Nabi bagian. Monggo gadani jenengan damel malih. Alasan musuh iki rawek kudu tak balekno sing duwe. Iku jenenge Soleh Bento. Mau dene mentang-mentang soleh mau nyekel barange wah. Monggo pedet malih niki kula boten derek gadah yo senjatane digo dalemna le dul paham ya. Mestine tetap kamu sita wong kowe kiai ra malah digo jahat orang arah mbok merkosa wong. Berhubung kita negara Indonesia yang kok diserahno polisi, tapi jelas kepastiannya barang itu sita, aja kok ora mbok sita. Nggih monggo gadane jenengan kula balaken. Yo masalah, napa? Nah kira-kira ghanimah itu mirip seperti itu. Logikanya kayak wong nangkep penjahat gawa senjata api. Apa senjata api ini harus disita atau harus dikembalikan? Harus disita. Kira-kira logika ghanimah itu seperti itu. Paham ya? Ben sampean ngerti duduk perkara ini. Ya kira-kira gitulah analogi napa? Kiasnya napa? Ghanimah. Berarti Imam Ghazali di kitab-kitabul halal wal haram kurang rotubutan. Syabdul Qadir yang nerang rotubutan. Masyhur dawuh Syabdul Qadir fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halale hukum ora halale ain. Jadi misalnya no koruptor belanja rokok ning kowe. Ya sudah kamu terima saja. Ora kok wah aku mesti duit kok jahat. Ya ora usah ngono pokoke tuku. Ya semua sing asal kamu melakukan transaksi yang soleh, misalnya kue supir bis, kira usah mikir pengumuman. Sing badhe nyopet kula aturi medun, sing badhe niki kula aturi medun. Mergi niki bis halal. Wong halal, wong haram ku ora zina tok zina, haram nyopet haram, santri lunga minggat yo haram. Lunga keluyuran ninggal anak bojo terlantar yo haram. Senajan to kowe muni niat dakwah lah. Haram rumangsamu, paham nggih? Kiai mutung yo. Misalnya ana kiai istiqomah kiai, jebule ra prospek-prospek terus mutung terambil dasi ning Kalimantan niku yo haram. Berarti kiai minggat jenenge, paham nggih? Kaya Nabi Yunus, iku dadi nabi kakuati. Terus minggat. Istilah Quran yo minggat, isabaqa. Napa Iku yo lunga haram. Mosok kowe apa nyupir bis ngumumno ngono? Nggih, sing badhe maksiat monggo medun. Terus ra ono. Soalnya diterno, tapi rasa dengan semoga hasil hajat. Jadi bisa ditulisi. Semoga yang baik hasil hajat. Tapi darani sok suci. Ini biasa wae. Dal-dal nyetel dangdut terus kok wong awam menawa. Wis gedhe-gedhe ora wis. Ora wali wae nek sok ikhtiyat, penting urip ora wis. Cuma kalau cerita hukum napa? Cerita napa? Hukum. Sementing hukum aja sampai ditentang wong saleh. Kula nu cita-cita kula nak ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku teng akhirat mau cita-cita kula setunggal. Aja sampai hukume Nabi ditentang wong saleh. Udawe ulama kabeh. Nak wong dolim nentang Nabi ku wajar. Tapi ki wong saleh nentang Kanjeng Nabi. Yaiku mergo saleh tanpa ilmu. Dadi nek jenenge khawarit, mulane elek-eleke wong ku khawarit mergo wong saleh tapi malah nentang Kanjeng Nabi. Nang dolim nentang Nabi kan wajar iki wong saleh tapi nentang. Lah iya to misale ana wong beling ora percaya kiai kan wajar, tapi iki santri saleh. Roh kiai ini jagongan ambek rondo. Terus suudzon. Wah Pak Yai jebule jagongan ambek wong liya. Lha iku wong saleh tapi suud gak ngerti kiai ini mau. Jebule mbek rondo iku misanan utawa dakwah utawa bina. Wong jagongane ngarepe wong akeh kecuali khulu wong justru nek ana kiai alim jagongan mbek wong wedok liya ngarepe wong akeh nunjukno saleh kok malah dadi jatuh kiai kok omongan mbek wong ayu iku wong saleh bento tak kandhani justru wani omongan ngarepe wong akeh ku ketok halal mergo syaraté mbek wong wedok liya iku di depan umum paham ya akeh wong saleh bento nek jagongan mbek rodo tak nyepi ben aku nangan santriku ya malah nyepi ku haram dul paham ya. Lu justru nyepi ku sing mari haram, mung gawe Nabi jelas. Layak luwana rajulun bimroatin, jogeman wong lanang iku nyepi ambek wong wedok. Mulane iki alim nek tamu wedok ya ditepothoki ning teras ning depan umum. Justru iku sing mari oleh mergo di depan umum. Lah santrine sing saleh roh SK. Lha iku elek-eleke santri saleh. Nang saleh iku masalah. Nak tampa ilmu. Wah, kenaan Pak Yai ditamu ayo justru di depan umum iku oleh. Justru sing bahaya nak nyepil. Oh ya ono wong saleh ngono ya akeh. Aku tak jane ngono iku rak sing aja ketara wong iki malah haram blok geblok.
Tapi rata-rata kiai ora dinyali kok nang konakan padha tene. Lha padha tene padha balule. Ya lagi justru aku jagoan mbek wong ayu aku pengen rada oleh iku di depan umum. Kau kan kayak sopo lah kowe di depan. Mereka pantangannya layak luwana rojulun bim rohati. Jelas ya. Makanya paling bahaya aku nak wis kesolehan ditentang wong soleh. Itu jadinya khawarij. Kenapa jadinya napa? Khawarij. Nabi ora tau tersiksa ditentang wong dolim, tapi tersiksa ditentang wong soleh. Yaiku rupa-rupane wong napa? Khawarij. Jadi zaman Nabi Sugeng ana wong amen salat. Nak rino poso, nak bengi salat poso. Tapi bareng Nabi bagi ghanimah. Nabi nyuwun sewu wis saenake. Wong saenake wong saleh, saenane Nabi tetep maslahat. Dadi ana wong sing ora pati Islam dikai dhuwit akeh, sing santri hafid saleh ra dikai apa-apa. Nabi ku ya pancen ya unik di sisi-sisi ini. Santri sing segem ngaji gak dikai apa-apa. Sing ngaji lagi pisan wong abang kan dikai dhuwit akeh. Nah sahabat-sahabat sing umumnya sahabat ya iku Nabi melakukan itu pasti ada hikmahnya. Wong Khawarij bar salat, wong salat sunat, salat fardu akeh tunggal. Ya Muhammad, hadhihi kismatun ma urida bihi wajhu. Ini mesti pembagian sing ora krana golek ridane. Iku padu iku mergo dulurem sanakmu mulane mbok kaya akeh padahal tadi dia ikut memberi kontribusi. Terus fatala wa wajhu Rasulullah Nabi marah besar terus dari Umar kula pateni ini ojo kok pateni kowe iku kalah khusyuk masyhur hadis salatem dibanding salate dekne ra apa-apane ibadah dibanding ibadah dekne ra apa-apane tapi dekne keluar kok Islam kenapa ya Rasulullah mergo tadi curiga sama kebenaran masyhur terus Nabi ngendikan yakhruju min di'ti hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din kama yamruqu sahmu minar ramiyah. Nah, kena jadi wong soleh ku hati-hati. Wong soleh ku malah tinggal alat legitimasi setan. Mereka nak ngomong dindel mereka soleh. Padahal bahlul, padahal goblok. Mengenai hati-hati. Jadi wong soleh. Ya mana tadi? Ya, kok mau mandek wong wedok. Iku kiai opo. Lu padahal ngomongnya di depan umum itu termasuk solusi untuk menghindari fitnah. Dan Nabi paling anti nak omongan mbek wong wedok. Nyep. Ini kan kiai ini wes apa? Itu peduk ini teras yang ratan gede. Mereka jadi kiai wong ayu. Peduk ini perapatan. Betul ini perapatan suakrab guyon kok mau nggak ada di fitnah kabeh. Padahal itu cara terbaik. Oh coba benar jadi fitnah tak perlu ini kabar lu ya malah perkara bocah orang. Wah ya jadi lagi. Malah nih kiai soleh ya udah akeh mulahnya itu. Akeh kiai soleh ya akeh pondok Quran, pondok kitab kiai ini mulang mbak. Tapi ya rata-rata di depan umum. Artinya di tempat yang mudah diakses. Depan umum ra kudu ning perapatan pokoke mudeng ya teras. Ora kok depan umum berarti kudu ning lapangan. Ya ora kudu ngono pokoke. Paham ya dadi iki penting kula terang. Akhirnya Nabi duka terus semenjak itu selalu ada wong soleh penentang kebenaran. Seorang ada wong soleh penentang kebenaran. Sing nganti saiki. Wis ngono Jumatan entah cuwilik ruang. Kula riyen menang iki. Nyaran-nyaran kiai ono kiai semangat suwan kula. Ditulis pengumuman, anak-anak kecil dilarang dibawa ke masjid, mereka mengganggu kekhusyuan sholat. Seperti umumnya sowan kulo. Jangan setuju, aku ini setuju apa? Bener Jumatan khusyuk beneran tas cilik dolanan. Ngomong ini, ya orang pendolanan yang terminal, yang dolan nomor masjid ya rawol lah ini. Yang cilik melok bapak Jumatan ya apik tuh pendolanan itu masjid. Nah rawol lah kalau pendolanan yang terminal. Terus ada, lo ngelameni masjid tuh. Ya apik cilik sing ngrameni timbang kowe tuwek ngrameni apa mending ngono. Lah misale cilik terus meneng kabeh iku jenenge ora cilik, cah idiot aku mriko. Dijak rembukan kok malah terus aku ya beringe. Bener Pak. Ya ora tok khawarit tapi bener. Ya dekne apa tapi kalah keramat bae kula ya akhire ya nurut dene tapi mbek gremang. Aku tuh yang ngaji Nabi lah. Paling angel ku wong soleh sing ngene. Mbok gedhingi khusyuk era karuan. Mbok dukung goblok era karuan. Ngono. Lah kowe kok roh nak cacilik ram krungu Gus. Jare fokus ibadah. Kula nanti ditamu ing Tuban kasusnya mirip seperti itu. Gus hukume wong, hukume Jumatan imame lagi maca selawat piye Gus? Jabu ya enak. Kowe nak nganti yakin ana khotib ra maca selawat itu kemungkinan iku wong drengki.
Mergo gak mungkin. Biasanya umumnya wong rong ana Jumatan ya, nak wong saleh wiridan dhewe, nak canom omongan dhewe, nak sing kesel turu dhewe aku ngene. Dadi nganti roh saleh khotib iku mesti rada hasud tapi mriki kono. Gak trimo. Lho kula krungu tenan yakin tenan. Ya berarti ya hasud tenan tapi mriki kono. Mergo wong kok nganti roh detail saleh khotib iku gak mungkin. Ayo jajal wong Jumatan apa desan. Umumnya wong nak sing soleh teko dek ning ngarep terus wiridan astagfirullahaladzim astagfirullah terus bariku turu biasane wis ngono kula. Engko sing nom-nom teko nggo guri ambek madhep ngetan ngungkuri apa khotib ambek omongan ambek kancane. Mok bariku takok ora barbar ngono to. Iku ora mungkin roh khotib maca selawat ta ora iku ora napa? Ora mungkin. Nak sing wong alim biasane malah Jumatan teko guri. Wae meh komat lagi do teko. Malah parah meneh. Ayo golek contoh apa? Nak sing kaji anyaran semalah ribet nata serbane kok ngarep gedhe-gedhe wis ra mikir khotib maca apa wis ra di. Dadi kemungkinan sing roh detail wong hasud iku mesti roh detail. Mergo jan dari awal neliti salah e. Iku roh detail nek apa? Terus akhirnya saya menang. Menang terus. Ya menang deh. Tapi nak misalnya tenan khotib ninggal maca selawat nak misalnya tenan, tapi masalahnya sing jamin nek iku tenan sapa? Misalnya kowe tok seksine lagi sitok loro. Golek wong hasud loro. Golek wong hasud loro mulai awal, ayo neliti salah khotib. Iku lagi roh detail. Nak umume wong ana sing umume wong roh detail. Ayo. Sak rohku wong saleh mau terus gede-gede kok ngarep keterusan apa? Turu. Mergo wong saleh iku mesti wong saleh padha dene. Wong ngerti nak ngantukan kok berangkat jam 11. Paling wiridan ya 10 menit pertama, ya toh. Akhirnya pas wayahe khotibe munggah wayahe kan ngantuk. Lah nek sing rapati soleh-soleh kan malah tekane kok guri. Ya mau cah nom-nom. Mau kesimpulannya. Ora barbar Jumatan. Malah jagoan mbek kancan. Kok ya bar Jumatan ya oke. Lah jenis ngene mosok roh khotib maca apa? Selawat. Jadi angel, wong soleh ngono iku senengane neliti. Wong ana Jumatan wis apik, zaman akhir ana Jumatan wis apik. Kok neliti salah-salahe napa? Lan nek cara fikih ngono, ana imam kok lali rukune khutbah ninggal selawat, ninggal maca Quran, iku dibaleni Jumatan. Tapi nak tenan, nek sing jamin nek iku tenan iku sapa? Sing jamin nek iku tenan yang Pasuruan kita tahu kejadian ini. Kalau ditakoki santri kula, yang Pasuruan pedalaman. Sing makmume santri kula kebetulan dekne tahu imam pasti ora dadi imam. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ngadeg. Aduh langsung ngatur. Terus tiba terima. Salah opo? Kurang maca kene kurang aja. Tiba ora kan. Halife kok parpal iki. Nggih jenenge sing boten ora. Jadi bersalam sih sok ngaco. Iya ada. Nanti gak tidak salah aku apa. Jadi kan mau orang mau coba ini jadi sing protes. Terus diprotes gak terima. Takut hadirin ya. Jadi hanya saya boten perhatian. Terus orang usaha kira bubar. Wong soleh wis. Kau usah diterus no soleh ungkir mengan wis. Ibu sisa-sisa khawarid, wah sisa-sisa khawarid. Sang-sang, wong jelas. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad laqau. Iku maknane kan aku Jumatan jejer ruhin, aja omong. Iki lagi ana khotib. Aku ngandani apik wae jare Kanjeng Nabi faqad laqauta. Jumatanmu rapati ditampa pangeran, mergo ngajak ansip menengo. Lu menengo ora kalimat ngadani iku wis disalahno Kanjeng Nabi meneng ngadani. Ayo rungokno golek salah khotib. Wong idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yakhutub faqad lah. Kowe ngandani kancamu pas imam khutbah ke ngandani meneng-meneng ana khutbah. Iku wae salah. Padahal ngandani apa meneh? Ayo rungokno ayo ngenteni ra maca selawat. Bareng imame lali tendu lali. Wah iku faqad. Oh buyute ora ada malah. Nek bareng tak omongi ngono. Jadi cara kula seperti itu. Jadi kemungkinan wong roh saleh detail nek cara kula mau hasud kemungkinan. Kula ora hasud Gus, tapi delalah roh.
Delalah roh hukum delalah ora ngarah yakin. Tak takon, kowe yakin tenan? Kados iki. Nek ora yakin al yakin la yuzalu napa? Bisa. Sesuai betul. Ane jumatan teng daerah-daerah wong alim ku aman, khotib keliru ya. Mereka kadang mau jadi rasa-rasa. Mau kita mau coba, boh ben ngono. Ya ana masih kurang ajar. Ah, jute Gus Bayu makmum berarti sah ya sah. Wong hasud kok didukung. Wong nyoal khotib, nyoal imam cara kula wong hasud. Nang akhir salat gemadem ngulon sampe. Repot apa? Nah, kecuali cara bapak itu, saya kena dikandani, nah bapak sering cerita. Kalau dia ini Rois Fathul Mu'in teng sarang, kalau dikecelek bapak. Kue Rois lah cek jawab pertanyaanku, itu mau. Nah, cara kita pak, nak imam itu salah, nak wong lanang kan mau coba tasbih, keling no tasbih, di demo tasbih. Nak sing salah wong wedok, jamaah wedok demo be napa? Keplok. Ya keplok ini lho, orang ini, nang ini wong keplok manut dorong ini lho, mau. Ben gampang apa? Nang ini kan spontan gampang. Jadi ngeploki apa punggung tangan. Jadi keploki orang ini. Nang ini kan berarti niat keplok-keplokan, paham? Neng fakir-fakir dicontoh apa? Singkat cerita imam mau jadi gue. Karena sanggih grogi ini dari imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Imam subhanallah jadi makmum. Wale ini kuliah ibal kafirun subhanallah. Diganti kulhu aja. Subhanallah imam mikir. Mosok surat pendek aja salah. Udah mestinya kan umumnya kan imam engkek maca sabih hismat ahlataka hadisul ghasyiyah sebelum meluntir afalah yang turun ilal ibil ilal sama lagi meluntir. Jadi ganti surat kul jadi subhanallah. Suwe-suwe terus ana sing ra kuat. Ora maca Fatihah. Jadi dene nyonggone macane surat sing keliru. Jadi suratnya sing digodang-ganti. Akhirnya terus imamnya mau coba Fatihah. Lah dewe bapak, hukumnya makmum sing muni ora mau coba Fatihah itu piye? Bukan bilang kalimat. Tapi harus melakukan itu karena di ngaku subhanallah tok itu amen gonta-ganti surat. Wah. Kemilih subhanallah terus apa piye? Ngono, anggere cek subhanallah dia amen ganti surat. Dene gak terlintas nak laline ku maca nah, akhirnya makmumnya terang-terang. Orang mau coba. Ya terus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawa ngapal lo sabis mah wis suwi kan. Dadi sekali maju kan iku apalane mumpung eling terus. Sampai akhirnya lali gak mau coba. Cara kowe piye hukume makmum sing dimum? Ora maca Fatihah. Tak jare kancaku. Allah Gus salate batal lah kok takbir kan gampang. Ya ora ngono nak darurat wis ora batal, nak darurat. Tapi kudu sak kalimat. Maksudnya sak kalimat itu mengingatkan sekadar kalimat yang dibutuhkan. Orang maca Fatihah, tapi orang maca Fatihah bocah ora karu-karuan. Iku berarti melakukan kalimat sing lebih apa? Nak darurat kan dimaafkan sesuai kadar. Orang mau tuh Fatihah, oh imam penampilan itu, itu wes keluhan, apa komentar udah wes keluhan. Terus nawal makola alfa misal salah contoh makola kang kami lima orang ngapin tolong puluh ikan alien radhiyallahu anhu wa karoma wajah. Inna asofel amali saat temen angin-angile ngamal iku arba'u khisolin papat boro-boro tingkah. Siji al-afu nyepuro intal ghodobi nalikane murid-murid. Angel-angele ngamal kono papat. Siji nyepuro padahal kamu mampu mengeksekusi. Jadi kowe presiden atau bupati atau kiai atau wong sugih tersinggung. Padahal kamu punya kemampuan untuk menghukum orang yang menyinggung kamu. Terus kowe nyepuro iku top tenan. Jenenge al-afu intal ghodob. Muruya dari riwayat apa ana usah temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi. Mante sapane wong kafa iku ngeker sapa man, godo bahu ing muring-muringe man. Kafa mengko ngeker sapa Allahu apa anu sanggeng man ada bau ing siksane man. Ing nyekso man nggih, ada utawa ada bau ing siksane Allah ning wong iki. Iki biasane kiai-kiai nak ngoten niku maknane ping kalih. Nak idhofai masdar teng fa'il berarti kafa mengko ngeker sapa Allahu apa anu sanggeng man ngeker ada bau ing siksane Allah menahan siksanya supaya gak kena orang itu. Waru ya lantin wa ta ana usah temen kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi man disapane wong kafang ngeker sapa man kodo bau ing muring-muring man.
Wa basatolan jembarno sapa man ridho ing ridane man. Maksudnya dia kalau emosi ditahan, tapi kalau ridho disebarkan, kalau sedang puas disebarkan. Ini kalau dia buruk ditahan, kalau sedang baik kebaikan itu disebarkan kemana? Mana wa badzalolan nyerahno sapa wong ma'ruf ing sifat ape wong. Wa wasolalan nyambung sapa wong rahimahu ing rahime wong. Wa adalan nakani sapa wong amanat ing amanate man adkhalahu wa mongko nglebono ing man sapa Allah azza wa jalla yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dilebokno fi nurihi ing dalam nure Allah cahayane Allah la ingkang agung rawahu Dailami wong sing iso ngendhaleno emosi menyebarkan kebaikan menyambung rahimnya mendatangkan amanah yang dibebankan ke dia mesti mlebu swarga dalam posisi fi nurihil adzab dikawal nure Allah sing paling gede nurun ala napa nur terus niku pancen berat tenan wal judu lan lumo ibadul mali dikse nyerahno dhuwit fil usrati ing dalam masa kangelan fi waktu fakir ing dalam waktu fakir wa su'ubatil mali lan angele dhuwit jadi lomo padahal kamu sendiri kesulitan wal ifatu lan wiki sangka haram manul haram fil khalwati ing dalam persepen fi waktu infirat ing waktu dhewean ane nasi saya manusa kuwi gajarane gede ambek cawe wedok liya ayu gak ana wong roh kowe tetep wiki wah iku wis kondang tenan apa kondang yo ambek wong wedok ayu gelem terus kowe tetep wiki kondang tenan wal ifatu fil khalwah aimanul haram fil khalwah fi waqtil infirat anin ini dalam waktu dhewean ane nasi saya manusa fal afifu mongko te wong sing wiki tenan wiki kebaikan sing hati-hati jenenge wiki fal afifu mongko te wong sing wiki ku man wong ibasiru kang nandangi sapa man alumura ing boro-boro perkara ala wifqi syar'i ngatasi sesuai syarat ala wifqi syar'i ngatasi penyesuaian syarat napa ne kok kepen maknane jo ala wifqi syar'i ngatasi maknane sesuai apa sesuai nyotoki ala wifqi syar'i ngatasi nyotoki syarat wal muru'ati lan muru'ah iku etika dalem satu etika kehormatan itu ning muru'ah wa qaulul haqqi lan sing abot meneh omongan bener liman maring wong ya khofu kang wedi sapa wong ya khofu kang wedi sapa qail hu ing man kasultane kodine sultan jairin kang lacut kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti itu ya luar biasa nggih ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti awar juta arep-arep sapa wong hu ing sultan jadi kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu berharap dikasih sesuatu itu kan berat. Kali ke diundang bupati, wis ngerti kan ape dikei dhuwit. Jebule kowe rono. Yo ngerti nek ape dikei dhuwit, tapi kamu tetap mengingatkan dia sesuatu yang biasa salah. Itu kan berat. Kan gak situ salam tempel. Jadi yang ngomong kebenaran di depan orang kamu yang takut atau di depan orang yang kamu berharap. Itu kan sama-sama berat karena kalau di depan orang takut kamu takut disiksa, nah di depan orang-orang yang berharap kamu takut gak iso disalami tempel, gak iso dihormati. Salahnya seorang hafid di bidang bupati, hafid training, aku pengen format hafid. Barang gue tekan nih Pak Bupati kalau nyuwun saya ubadi matur apa? Jenengan ampun seneng hafid tok, ki maca Quran piyambak kok menyewa-nyewa maca Quran terus putih asem banget. Ana sing wani hafid muni ngono. Jadi bupati sing sering undang semaan kudu dielingno. Pak sing tok ganjaran wong maca Quran, ora mok sing nyewa-nyewa ngene iki. Iki wani. Ayo wani to ora? Nak kepen ra sido diundang meneh selawase. Padahal bupati ini wis apik gelem ngundang semaan hafid, tapi luwih apikne nak hafide ngelingno. Pak, sing afdal iku wong yo maca Quran dhewe jaman nyewa wong ngene iki. Ki wani. Nah bupatine saleh tenan mrene ngene. Lah iya aku kepen loro-lorone yo sering maca Quran yo nyewa sing maca ya apik, tapi akeh-akeh tersinggung yakin tak jamin. Wani ana sing wani. Nak kula wani mari bupatine nate mondok dadi rawan. Gus sekali-kali dolan ning kabupaten ngene. Apa? Ngaji-ngaji to. Ngaji ini kena ora apik malah sopan. Undang-undang kiai kapati sopan guyu. Wah, nyoro kesusah jenengan. Ya nyoro-nyoro salam bener ini. Nah, kowe kan rong keramat ngono. Keramat ora masalah. Tapi jelas berat ya ngomong kebenaran ambek wong sing kowe berharap maupun takut itu padha berarti. Iku hebat. Cara Sayyidina Ali hebat. Inna asad bal amal arba'u khisalin. Wal maqala asadi sawasalan sente makalah sing kaping 6 lan 30 fi zaburi dalam kitab Zabur. Iku ta ana dawuh ngene. Auha paring wahyu sapa wa taala ila Dawud marang Nabi Dawud alaihi salam. Wahyune ngaten. Innal akila sak wong sing dene akal al hakim kang bijak kamilal ilmi tegese kang sempurna ilmune.
Wong sing sempurna ilmune iku la yakhlu ora sepi sapa kamilul ilmi min arba'i saatin sanging papat pira-pira masa. Yaksimu kang bagi sapa akil ha ing arba'a saat ala hadil amal ing atase ikhlas pira-pira ngamal. Siji dibagi saatun ana masa yunaji kang munajat sapa wong fi ing dalem saat rubawe pengenane man. Ada saat dia sendiri bersama Tuhan. Jadi mulane banyak ibadah sing gak disunat jamaah. Saiki lan kula bingung zaman akhir. Sakjane tahajud itu termasuk salat sing ora disunatno napa? Jamaah. Lah saiki ana gerakan tahajud bersama. Dadi repot. Kowe nentang yo repot. Barang apik kok mbok tentang. Mbok dukung wong asline tahajud itu ora termasuk salat sing disunatno jamaah. Akhire suwe-suwe imam iku ngeleksi. Sentimen cah pas imamnya aku ora teko. Ngono sing biasa teko ora teko. Ora enak ora teko. Teko mbok mari kena absen. Repot mana. Kulo pula balik takoki. Ana masjid pamit kula, Gus. Badhe ngadakno jamaah tahajud bersama. Nah ning daerah-daerah kados daerah kula kan daerah wong alim ya. Daerah ahlul ilm, sarangan daerah ora usah to. Tapi nek daerah-daerah terbelakang nggih monggo mawon. Wong nek tahajud ya do turu paham. Tapi yo repot-repote nyeten cara wong alim kan ngene. Iki jujur ora pornografi. Cara wong alim kan wong sepakat, kumpul bojo ku ya ibadah. Kelon niku ya wis ibadah. Lah saiki misale sing wedok ape dikeloni sing lanang, ape tahajud tapi jamaah. Iku terus bener ndi? Kowe di bojo. Ya bojomu lho sing elek, bojomu lho. Ape mbok kumpuli terus pamit tahajud berjamaah. Piye gitu. Mangkal jare wong Mustafa Husain muni mangkal. Dadi pancen angel zaman akhir tapi kowe nentang barang ape kok mbok tentang tapi piye barno ora wis. Mbok bubar dhewe wis ngono wae. Aki-aki ora kuat suwe. Tapi jelas kesepakatan ulama tahajud itu oleh jamaah. Jadi keliru, sing nentang ya keliru. Jadi banyak sholat yang tidak disunatkan jamaah, tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Tapi tidak jenis yang disunatkan jamaah. Tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Nah, kecuali awal-awali sholat yang disunat jamaah kayak istisqa, sholat riya, itu hanya awalnya sunat jamaah. Tapi ya sama, andikan sendiri juga boleh, paham ya? Kalau tahajud tidak disunatkan jamaah, andikan jamaah juga boleh. Sholat istisqa, sholat riya, ya oke, sholat dewan oleh tor, oleh. Tapi jenisnya yang disunatkan berjamaah. Jadi kan ono yang makalah-makalah. Nah, beberapa daerah yang melakukan gerakan tahajud berjamaah. Ini tapi ya mesti pengurusnya masjid khilaf. Apa jam piro? Ono sing mending ini. Jam 11 wae wong rong ngantuk. Tapi ono sing bantah. Tapi wong urung turu dak ya ngono. Jadi sak ngono jam 2. Turune lagi rong jam setengah 4. Bareng setengah 4. Do teko jam 4 seprap. Iku wis subuh. Sajane cara kula nek iso ora usah. Piye-piye wong iku ibadah ono sing sisi munajat. Munajat itu berduaan kalian Allah ya mbak, jadi ada saat gimana ibadah itu sendiri sajane itu. Nek ana gerakan ngono monggo mawon. Spiro-piro ora gerakan WA-an bareng. Tapi ana sing engkek. Grup WA ning kota-kota ana sing engkek. Kancane jam-jam sudah tahajud. Dadi ora kok padha tahajude mau iling-ilingan tok. Tapi sing ngelingno sing ngelingno ya tahajud, sing dielingno berhubung mangkel sudah. Kula ora jare didutokno wong. Aduh, padha engkek. Wasikayatul khal yunaji fiha rabba bi dzikri lan eling Allah wa tilawati kitabilan maca kalame Allah wasikayatul khalilan mengadu keadaan, mengadu anane keadaan intaune sanjinge Allah. Mesti sikayatul khal ora ngrintih matur makhluk tapi ngrintih namung matur Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Yakub innama asku bati wa husni ila Allah. Saya kalau susah ya matur ning Allah. Jenenge wasikayatul khali. Lan madulno, nggih nek orang Jawa mengadu madul. Lan madulno keadaan ini inta ana ing kersane Allah. Wa nafi dzalika lan swadane mengkon-mengkon kabeh. Wes, ada saat di mana orang baik pasti munajat sama Allah. Momen kedua wasaatun nan mongso, wasaatan sampean. Wasaatun ngarepe wasaatun gurine yo. Wasaatun ngarepe saatan guri melok napa? Saatan. Pokoknya kudu konsisten, saatun kabeh, saatan kabeh. Kita mau, tuh. Wasaatun lan mongso.
Yuhasi bukan ngintrospeksi sapa wong, menghitung diri sapa wong fiang dalam saah nafsu yang waduh ini man. Kayak tuba gambar contoh nyatet sapa wong amal yang berapa ngamali wong wa harokat hilan berapa gerakane wong lelan dalam tubuh bengi wa naharan wa doino. Fil kahfi dalam kertas. Kahfi itu kertas dokumen. Mulai riyen ya ana ulama sing ngono. Dadi isuk ditulisin. Aku bar subuh, bariku wiridan, bariku melepok, bariku bodoni. Terus kok ape turu didelok. Skore akeh ndi, no? Skore napa? Akeh. Jadi bi ayaktuba a'malahu wa harakati lailan wa nahara fil kahfi dalam buku. Sumangguru mengko ningali sapa wong ing kahfi fi akhirin nahan wa akhir rina wa fi akhir lail wa akhir bunyi. Fayaskuru mongko syukur sapa wong au yastaghfiru atau istighfar sapa wong. Jadi bar ditulis kemungkinannya dia syukur atau istighfar. Toba wa fayaskuru au yastaghfiru samin. Wa sa'atun nan mongso yamsi kang lumaku sapa wong fi ing dalam saah ila ikhwanihi maring kanca-kancane wong. Ada masa kamu berjalan goleki kanca-kancamu. Tapi syaratnya konco ning kene alladzina rupane wong akeh yukhbiruna kang ngekeki kabar sapa ladina ing wong biuyubi lan cacat-cacate wong. Ayo ana sing iso nglakoni iki paling abot. Kamu punya masa mencari teman-temanmu yang siap mengingatkan kekurangan kamu. Jadi TKN iki dolan iki piye kekuranganku piye? Mung bareng dilingno matur nuwun. Ana sing gelem ngono. Ya tim pemenangan pemilu dolan ning rivali. Aku elingno aku bareng dilingno kamu kurang gini matur nuwun. Mulai yo, jadi apa? Ada masa dia nyari teman-temannya sing gelem nyeritakno elek. Jadi misalnya Mustafa dolan ning Rufi. Elekku apa? Gen, wah akeh. Gayamu dilo eling pangeran tapi jebule eling macam-macam kudu eling. Matur nuwun mungkin kula benahi terus mulai. Ana sing iso nglakoni. Berarti misalnya tim 01 ya matur tim 02. Kekuranganku apa? Bareng dieling matur nuwun. Sing tim 02 ya matur 01, dieling matur nuwun. Wah ngono tenan ibadatun thayyibatu wa rabbul ghafur. Ana sing iso nglakoni iki. Wa sa'atun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Nyari temen dikon memberitakan ngelingno sing dekne salah. Terus gak emosi. Tujuane ben iso introspeksi. Wes sampe bojo ya latih ngono mbek bojo. Bengi-bengi kowe udah bojomu. Dek, aku dadi bojomu iku salah kok. Wah, siji ra ganteng kere. Wah. Ya. Siji wis ra ganteng kere jalukan. Wah, nyoro. Bojomu tak Mas kekuranganku apa? Wis rayu nglarang wayo. Perkara tok lho. Wes ngene iki kebaikan yang kita ada harus nglakoni. Mari perkara. Mau gak hadis Kanjeng Nabi to? Oh, iku Nabi Dawud kok gampang. Ora nabine kita, Nabi Dawud. Maksudnya kita kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti syariat Nabi Dawud. Penting go Nabi Dawud piyambak. Mana? Oh Nabi Dawud ketemu, "Lah aku ora mbokku." Lah jenengan Nabi Dawud. Kita juga sudah punya nabi. Kita mboten nate dawuh ngoten. Berat ya, paling berat ya, apa? Apa wasaatun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Masa di mana kamu nyari-nyari teman sing siap memberitakan tentang elekmu. Terus kowe nampa legowo. Salah kok nek ngabet malah tukaran ya kene tak jamin malah tukaran. Wa saatunan mong sofia kang dalam saah yukholli persepen sapa wong dhewean sapa wong yatruku tegese ngembangno sapa wong beda nafsi lan antarané awane wong lan iki sing penting. Sing keempat dilakoni tenan. Senajan to kita ora umat Nabi Dawud, tapi kita dalam hal ini sama. Seluruh ulama sepakat ini sama dan penting. Sing kula ndadekno para pangeran nggih nglakoni niki. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Niki pentinge kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Kula nate maca hadis begini di Kabul Akbar itu. Enggak ada setan merasa tersiksa, enggak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal, senenge wong mukmin mbek barang napa? Halal. Iku setan paling tersinggung. Mulane dari Nabi Daud masa keempat adalah dia membiarkan dirinya menikmati sesuatu sing halal. Misalnya ngeten contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya Nyuwun Sewu kalau malam banyak dugem. Dugem di situ ada perempuan nyanyi mungkin membuka aurat dan sebagainya. Itu kan satu kenikmatan duniawi yang luar
biasa. Terus dibalik kenikmatan itu kue misalnya yang pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak terus rokokan jagungan. Melangkolis eling zaman di Jogja itu sepi, eling kampung halaman itu teduh. Senajan to ngomong ngelantur iku Allah senenge ra karuan, piye-piye ninggal haram. Baik piye-piye ninggal haram. Lan kula suwun kiai-kiai juga harus fatwa ini supaya ibadah ora tahajud tok. Misalnya tukang becak jagongan ning sore pintu kesultanan kapyak iku jenenge. Melengkungan kapyak. Cocokan nasib misalnya tukang becak cocokan nasib. Aku iku melarat iku mulai bapak ya. Sing sitok meneng. Aku malah mulai mbah. Pokoke mau kalah, mau kalah. Kok ngene iki beras iki ya mau karek 2 kilo. Aku malah karek 1 kilo. Ketika orang lain ketika melarat itu tombok togel cara dhisik SDSB. Terus judi. Ayo nggo judi, nomor mobil pertama genep apa ganjil. Wes ah. Ngono iku asal gak ngomong haram itu pangeran seneng. Senajan to ngelantur mau cocokan melaratmu. Lama-lamanan melarat, silsilah melaratnya lama mana. Iku Allah ridane ra karuan mergo menikmati barang. Mulane sak roh kula Mbah Mun guru kula niku senengane jagongan iki guyon. Bapak lu nak guyon nganti jam 2 bengi. Wong kula sering derekne bapak-bapak nak guyon wae mesti. Mesti kok ndaran kula nak tengen kula. Kula riyen janggal kiai kok men guyon karena tadi sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Ya nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi pokon tahajud yo abot kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot murside kadang lali. Masuk ijazahi kon do istighfar 10.000 dekne dhewe kadang men lunga. Yo apik tapi masyarakat itu ora mesti kuat. Mulane asal gak haram itu apik nikmati semua lazat sing bersifat halal. Malah ulama sing ngene Gus Arsim iki tenggene taklim. Ana ulama iku nak wisuk iku ngantor. Ngantor ning gunung golek watu sing gedhe. Bareng golek watu sing gedhe terus mutolaah. Bermutolaah bengok-bengok. Ainal muluk fi hadil laddah. Endi raja-raja iku? Enake ning ndi dadi raja? Enak ya mutolaah ngene ora ono sing ganggu, ora ono sing nagih utang. Ngomong dhewe ning dhuwur gunung. Terus dekne golek watu paling gedhe. Kursine raja bandingno kursiku, dhuwur kursiku. Ngomong. Pakai ngomong dhewe ra karu-karuan. Tapi setan iku mangkel perkarane dekne ora toma. Lah saiki ora kadang ki enak ya dadi presiden. Uripe ditanggung negara, buka pintuke dibukakno. Ya akhire uripem tersiksa to dul. Kali-kali ngopi esuk-esuk. Wae enak dadi wong biasa, wae ngopi-ngopi ora usah protokoler negara. Wis papoh dhewe. Wes ngono lah iku Allah senang, sementing nikmati barang halal. Wae enak dadi wong biasa jam 10 turu ya ora masalah. Muga aku bupati ra iso jam 10 turu terus turu. Setengah 3 ngelilir ngopi. Bareng ngopi dhuwur mepet-mepet lah. Wae pangeran senenge ra karuan. Mergo koyo cah lucu, dadi menarik. Oh, setan paling mangkel. Makanya kata Kabul Ahbar enggak ada sesuatu sing paling mangkel lo setan kayak orang mukmin sing menikmati barang mubah sing halal. Mergo di dunia ini coba. Mulane ra usah misale ana tangga seneng jagongan ning gerdu iku sanggepe capek. Pira-pira ora dugem, ora mara niklap ora dugem sanggepe capek. Dan kono bisa wae mau cocokan kemelaratan, kenangan masa lalu. Dhisik desa ora rame ngene iki, ora bangga sepeda motor saiki rame yo, saiki rame. Sebarang sekarwan diomong lawas ben. Wis sak uni-uni mulas ra apa-apa, sementing iku ninggalo barang haram ya, sementing ninggalno barang haram. Mulane iki penting wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha alham. Lan kula niku syukur tenan mbek pangeran kula anggere gendong anak kula. Kula gadah anak alit namine Milan nembe umur 6 tahun. Kula anggere gendong nangis. Ya Allah cek apike jenengan. Kula gendong anak iki ya seneng, jenengan nggih seneng mergi kula nglakoni barang halal. Yo coba fair-fairan. Kowe jaman nuruti nafsu. Misale kowe mangku wong ayu sing ora mahram, mungkin nikmat atas nama nafsu. Tapi Allah sebetulnya bikin nikmat sing luar biasa. Wong mangku anake iku ya seneng. Iki bakas wong waras lho ya. Wong waras itu kira-kira mangku anake sak jam betah to. Betah. Dan itu nikmat luar biasa.
Itu kalau betul mengganti nikmat kita, nafsu kita pengen mangku wong ayu, kayak apa solehnya kita? Paham ya? Kayak apa? Orang perlu disaingi. Di bang mangku wong ayu tak tahajud tak. Raimu ra ngono iku, kaboten nak penggantine ngono maksudnya wis ra usah ngono keduren. Pengganti maksiat langsung tahajud itu keduren, paham ya? Setuju ta? Ya keduren. Maksudnya makommu ra ngono, pengganti maksiat tahajud itu keduren. Pengganti maksiat ya mangku anak, dolanan ning pasar ambek anak. Terus delok sinetron hantu wis ngono lah. Bengi-bengi timbang dugem delok sinetron apa? Hantu, ambek nyatakno rai sing mirip sapa. Wis kono pangeran senenge ra karuan. Wes kok antenge ning omah. Bariku terus lesu mangan mie, pas iku turu ngoro. Wis pangeran santai. Piye-piye ora dugem apa? Ndak TV keselen terus gawe mie, paham ya? Mangan terus glegeken turu. Turu karo adzan subuh, tangis pangeran senenge ra kerep. Berarti malam iku kowe sukses ninggal mak. Semono-semono itu. Mulane setan mbek kula enggak kuat. Setan kula kuru tenan. Kula nu pecinta barang halal, sumpah nang ngepol kula jenenge dong anak guyon gejol-gejol kan seneng. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Wah, ini janggal. Mbah Mun suwure jagoan. Senane gejol-gejol kan biasa. Mulane menangi mondok riyen. Ya tamunya belum banyak. Lesu enggak lesu. Masa ya? Bareng kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau opo dulu. Akhirnya itu mangan mek kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik gitu. Cerita macam-macam. Juga-juga masih. Dulu saya janggal, kenapa Kiai Soleh sering jagungan nasi? Ternyata tadi termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sing sitok jenggoten, sitok gondut, cocokan. Piye kowe tahu seneng urip. Wah, bolak-balik. Sitok mbek rokok andang-andang. Sing sitok mbek ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kue jagongan barang sakjane ra apik tahajud Gus, sakjane ngono, tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Paham ya, dadi usah ngono. Biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomongno, anggere wong ra roh. Tapi makommu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal khawarit, paham. Ora usah maksa ideal. Lane masyhur Nabi ngate dawuh, api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesti ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek kanca, tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kulo nate lho teng Jakarta, ada 3 bulan saya urip di Jakarta. Di kanca iku imam masjid, melarate ra karuan. Anggur bengi jagungan di teras masjid. Ya mau ngene tok bulan-bulan ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Kamu ngomong. Jagungan malam kedua itu dibaleni meneh. Aku meneh saune-une muko. Butuh orang ngajak dugem berapa. Kadang mending coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat, ya sanggup. Taruh men bolan baleni. Terus saya ngantuk terus turun ning gone merpet. Turun ning isor mik ngene. Merpet. Cari es ngono-ngono lah. Daripada tak tahajud malah mutung wis repot malah gak kuat suwe malah. Ya betina ngomong zaman sudah rusak. Alhamdulillah gitu. Sisuene meniku. Orang lain sudah enggak ada yang benar. Setan semua. Alhamdulillah kita masih manusia. Saune-unemu kono. Dadi lagi apa wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha al halal. Dadi nikmatin. Ana ulama sing ngene malah lucu menan ulama iki. Ana ulama iku mangan sak piring terus warak. Bar warak muni ngene. Jadi wonten tenan teng ngene kitab hitam. Dok, anakku bojoku enak jebule mangan sak piring warak. Dari bojone wis suwe sak piring warak, wong itu mlidhik cangkem elek. Wis suwe sak piring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul donya akeh-akeh. Wong sak piring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangane iku mangane kita sak dekan tek sak pintal sehingga kita butuh uang banyak. Karena sak dekan tek sak pintal. Lha wong sak dekan sak piring warak kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo ngono maksudnya.
Jadi ulama itu pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lah apa kudu ngombe ning lobby hotel ngene wis nikmat. Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bareng-bareng ngombe kopi mbek rokokan sing regane mok 500 wis nikmat. Ngene lho apa liburan di Singapura ngene wis oke. Gue ada jembatan gajah wong mbek ndonga ada. Lho iku nek kowe ngono tenan ku setan do frustasi apa? Setan do frustasi. Ora kowe gak wis kere kakean ngayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng wong ayu-ayu jebule sing arek bojoku tok. Kere kok pola. Pak nek kere ku wis ngopi dhuwure gajah wong terus mbek danga-danga. Paham ya tak warai yo kiat fikir jadi wali, paham ya? Aku yo gumen mbek ulama yo gumen, cuman pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring wareg ku muni. Yo Dik yo jebule sak piring wareg. Wis suwe Mas nak sak piring wareg. Lah yo lalah opo ke Nduk? Kalau kita sandekan tek sak pintal iku wajib ngumpul dhuwit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintul entek 3 pintal. Kan ndak kita satu hari mau makan piro, Dik? Ono sak kilo sedina wong sitok. Masuk sing gedut lah ini piro? Mustafa, piro? Kadang khusuk mangane luwih akeh. Lha wong sing dipangan 3 piring kok butuh dhuwit miliatan apa? Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih dangak-dangak wis ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing ya. Oh, seneng ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lu coba saat kamu nikmati itu dengan orang yang berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, wong kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Bener ulama ora gresok ngantore dhuwur gunung. Golek watu sing giyedi. Wong ketak ora ono raja bebas kaya aku. Raja terikat protokoler aku esuk. Ainal muluk fi hadil ladah. Delok ceritane taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ainal muluk fi hadil ladah. Enake opo dadi raja, ora ngarah nikmati kaya aku. Ya kok wong stres ngono ngomong dhewe kalau itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salasun mangkuna fihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan ku cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal ku mang manis luar biasa nikmat. Nek kowe ngono tenan iku setan kakuati. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Wong toko-toko kula nak takok, enak dikiai Gus Bak kowe enak. Perkara ana wong mati pegane delok TV ta. Alhamdulillah mayit iki sae. Sak roh kula kegiatane memang delok TV. Pertama kok kado kaget. Nggih, masalahnya misalnya terus kegiatane ngedaro narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jare kiai kan nyongkone kan wong apik udah aja pun lumayan ya. Untuk angling garmo ngono wis. Dari anake bareng maturun Gus. Kula riyen yo jagal mbek bapak mendelok TV. Bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan biasa. Nanti Bang dugem sampe ngono terus. Wae kula niku wong apik wong ngono gampang. Wong kan gak haram ya apik. Zaman akhir gak haram ya apik. Ya piye wong zaman kaya ngono. Mbok pencolotno tahajud. Apa meneh mbok kon duha apa digugat. Ana ki ana wong ra duwe duha, bareng duha te ora duwe. Duha ora marai sugih. Malah duha dadi tersangka. Wis bener ulama mau permangan sak piring wareg. Masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring wareg. Maksud tempiye jare sing beda. Ya maksudnya ora perlu didik miliatan wong sak piring. Kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal. Sedina entek 3 pintal. Padahal sak pintal lu piro ya? Ono 1 juta. 1 juta 200. 1 juta. Berarti sedina entek 3 juta. Lah iku butuh ngono duit miliatan dan sak piring wareg. Berarti sedina entek setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak, lu gampang nak kepene enak gampang, mangan nek lesu banget, ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fikir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan, ya mesti butuh lawah. Enak, fikir bodoh ya iki, fikir bodoh. Yen ape enak, yo mangane ngenteni lesu banget. Engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ora enak, kamarku ora enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fikir tapi do pola iki sing mari, menene kita latih.
Wong fakir ora dadi wali ku aneh cara dhisik. Dhisik ku anggere wali ku rata-rata jalure kok jalur fakir ya ora. Wis fakir gak wali mergo kakean tomak. Mulane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna ainai kaila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Termasuk kunci nikmat ku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu tuku barang mahal. Sing fakir mok sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku nggo ngopi gajah wong paham ya. Mok 2.000 susuke pira terus dangan-dangan niku ndelok iwak liwat. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak ya iya. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Ha, itu saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Mesti linaftinahum fi angger kowe kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Lho kula nganti saiki mboten sombong. Kula niku nek ana TV utawi ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden utawa ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuwatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate de kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembe sepeda tok perkara pas badhe haji. Mergo kuwatir saya tahu kenikmatan sing saya kuwatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyos saking dalam, ngerti tanggane iki duwe unta. Iku mok nglirik tok mek pengiran dilok. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake cah wong ngudi sapi akeh, di wedhus akeh. Iku kowe wis maringen. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik wis mari to. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe kula jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe cek omahe wapi. Kaji-kaji do salam templek terus wong do hormat. Kena delok ngene iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah kono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngono iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Tapi nek kira roh kan ya wis. Lan kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ate dolan tengen kula. Ya kadang tak guyoni. Nek kisah mulya tak dolani. Bukan apa karena takut sering melihat kemewahan. Ulama dulu hati-hati betul mereka pangeran ngandani la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayat itunya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni pasti jadi fit. Nah, itu mesti ora kok mungkin. Mulane cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojok ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan mana? Itu luar biasa. Masih mau ngaram rokok. Mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kalau ini kisah nyata. Kalau ini diparani tiang kali kisah. Kiai soleh tuwek memati lah. Tuwek memati melarat. Wong loro. Marani kulo berfatwa muin rokok yo. Marani kulo. Gus. Geng daerah kulo sekitar 9 kilo. Kulo niku masih nom kan kecelok anak kiai. Jadi biasanya nadat kiai nom lah anak kiai kan dihormati karena mungkin orang itu murid mbah kulo. Gus kulo badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kulo anut Gus sami nawaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya. Ya kadang mondok masyarakat itu ya aneh. Kadang mui ku luwih keren, kadang luwih percaya kiai ini. Ngajen adat masyarakat. Jawab yang mending ini. Kuwatir tenan iki. Sepuh iso maca muin wong saleh. Lha Gus. Kulo niku kiai. Delok dangdut tak isra pantes. Oleh mendingan delok dangdut gak pantes. Delok biskop ra pantes. Hiburan rokok kok diharamno. Mergo kiai loro iku di musala penceng ngono. Hiburane angger barisa iku gak mulih. Rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Ngono niku ora ono asbae selawase diusek-usekno ning. Model wong kuno. Hiburannya ngerbar nyisa itu gak mulai, perkara ini cocokan mbek kancane zaman mondok. Si tok tau mondok Lirboyo, tok tau mondok Sarang mesti pokok hiburannya sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk wis turu lah wis gak ngamuk. Ya tak takok. Lah sirine apa mbah kok bar nyisa kok ora mulai. Ijek keren Gus, ya ngono Gus. Dari saya terus jagengan, engko nek kira-kira ning omah damai apa? Mulai terus turu deh.
Turu mau anggar setengah papat distangi mau musolane nek. Yes ngono tok. Hiburanku mau rokok. Kok terus diharamno hiburan kula niku napa? Ya ndene rokokane bakasane mau bakas masa lalu. Cilike kadang wis pokoke ngono-ngono tok. Dia pun bahkan jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rada haram tapi ngono. Karena tadi mlebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsa malidhri syaitan lebih memutus gegere setan kaya min farahil mukmin bil halal. Kayak senenge wong mukmin ambek barang napa? Halal. Itu setan kakuat karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa. Mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue ning segoro kidul, ning gone watu sing dienggo ruwatan niku. Serokokan delok segoro. Weh, sugih ya aku. Kolam renang digawe jek mewah segoro. Lah lha opo ge kolam renang ono sakmene ambane. Kolam renang sapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segoro napa? Kidul. Nak tepak ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kowe iso moro becici dangan-dangan ngono, paham ya? Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong melarat kok delok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nek gak diubah yo elek. Perawatan segoro itu ora usah perawatan. Misalnya orang enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wiji alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro alas kono nggone kowe kambah apa iku. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ana sing duwe anggap ngono ae wis. Dadi ku nasihate pangeran eling-eling. La tamudanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Dadi awal ke tersiksa iku mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Mane kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe jarang. Nak ketemu sering kula, tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pangeran. Dalam mereka seneng sama saya dan dalam ya ketemu sering tapi jarang dolan. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya. Jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kula kuwatir ngenes. Lha sak kula sing iso mulya wae kuwatir ngenes. Semene sampean sing ora tau mulya ngono lho. Kata apa? Buyute napa? Ngenes. Ini latihan apa lata mudanna aine. Jadi kalau nak delok gubernur lawang dibukakno dihormati pemene presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhire ngenes. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umatnya nanya ya Allah, tak latih, pokoknya latih mudah. Manda jogeman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Napa linaf dinahum fi? Pasti itu jadi fit. Mana iki jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina napa ladatiha al halal. Wal maqala sabi'a wa salasun qala ba'dul hukama dawu sobatul hukama sebagian wong sing ahli hikmah dawu ngene. Jami'ul ibadati utais kabehane pira-pira ibadat minal ubudiyati saking kemawula. Min arkanil Islam setengah sange rukun-rukun Islam iku arbaatun papat. Minal hisal sing pira-pira tingkah. Inti dari ibadah sing menjadikan kita kemawula ning pangeran iku ana pinten? Papat. Siji al-wafa'u nurani bil uhud kelan pira-pira perjanjian. Bahwa utawi al-wafa' iku ada fara'idillahi ta'ala nekani pira-pira fardune Allah Ta'ala. Nomor loro wal muhafadzatu lan jaga alal hududi ngatasi batas-batas. Bahwa utawi al-muhafadzah iku istinabu muharramatillah. Bahwa utawi al-hifdzu alal hudud iku istinabu muharramatillah ngeduwi haram-harame Allah. Jadi jelas ya, menjaga hadud itu maknane sementing ngeduwi barang haram. Senajan tau kowe bengi-bengi wis mok rokokan tok ning omah, delok TV, angling dharma, bariku kukur-kukur, delok tikus liwat. Pokoke ora ngono sak apa-apa. Penting gak dugem ning barang haram. Penting istinabu muharramatillah. Lan kula seneng, adat santri kula seneng. Meskipun kita desa tapi itu wis bijaksana tenan. Pokoke penting golek kanca jagungan. Bengi reso turu golek kanca jagungan. Bakas ngalor ngidul ora ana pasal sing tutup. Wah,
Kadang ya ibu-ibu sok politik roh 01 mbek 02 terus bantah-bantahan sithik. Cara aku ngene ngono-ngono lah, bariku ngantuk turu sikat. Pokoke sementing istinabu muhar romatillah. Jadi diarani muhafadzatu alal hudud Senawi Banten mau nyontokno istinabu muharramatillah. Napa? Istinabu muharramatillah. Terus wasobru lan sabar alal mafqud ngatasi barang sing hilang min mahbubati sing disenengi wong. Dia sabar ketika sesuatu itu enggak dia dapatkan. Gak di bojo ayu ya sabar, gak duwe mobil mewah ya sabar, gak di dunia sabar. Sing keempat warido lan rido seneng bil maujud lan barang sing diduweni. Isane ngopi ya ngopi. Isane duwe duwe kolam renang gajah wong isiku kolam renang iku. Kepengin duwe alam sing indah kono mara beciji. Kepengin duwe kolam renang luas ya kono mara segara napa? Kidul. Kepengin roh alam sing indah ya munggah gunung. Wis kan enak. Saiki ora. Wong melarat kok kepen wong sugih, kepen ndelok Gunung Alpen, melarat pola. Alpen barang ana-ana. Bedane mek Gunung Merapi, wong sing londo wae rene kepen ndelok Gunung Merapi kok adu-adu mara. Pomene kena ndelok pas kawae ceblok melok ning kono jos. Maksudnya melok nyaksine guguran apa? Larva, tapi ora usah nyemplo. Ya tadi jelas ya, warido bil maujud, rido mek barang sing mbok duwe. Bin almato ini misalnya pira-pira pakanan. Dadi mau misalnya permangan sak piring wareg alhamdulillah Gusti, sak piring wareg. Cara kula koyo dinosaurus tak ngentekno beras. Lah ana sak piring wae wareg lah opo butuh korupsi, butuh duit gede wong sak piring wae. Wal malah bisi lan nikmati pakaian sing mbok duweni. Misalnya mau ke sarongan atlas kasar atau sarongan gajah duduk kasar. Rawa nganggo BAS padha nutupi aurate. Terus wah iku malah nak lugu kudu hati-hati wedi rusak iki kan sarung murah gak usah. Pokoke mikir nikmate wae lah. Paham ya? Nan wong nggo mobil mewah kira de mobil kono dadak jogo dunya. Kene ra perkono sing tak jogo wis pokoke sauni-unimu lah sementing iku. Dadekno rido bil mau bal maujud. Warido lan rido bil maujud iklan barang sing maujud minal mato ini sing pira-pira pakanan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira